Sulam no ladang sulam. Lho bro iki. Entek tintakno keong, tintakno banjir. Piye iki Le? Lek lagune piye Lek? Banjiran iki Lek. Mas Gendut Cucok. Oh. Maafkan aku Mas Gendut Cucok. Hatiku telah terpanah dengan cucokmu Mas Gendut. Aku nggak mampu menangkap tampanmu Mas Gendut. Oke. Apa kudu tak goleki dukun sing mandi. Asik. Solo apa Banyuwangi. Asik. Supaya sliramu bisa mangerteni tresnoku ke pati-pati Mas Gendut. Joko montrone wong tua. Asik. Wis tak baca. Wis. Kembang kantil ngobong dupa. Timbangane nangkep Mas Gendut ae. Komat kamit maca donga asmara. Asik. Sulame rong rampung aku Mas Gendut mung kanggo sliramu. Asik wis.